Warawah muslimun dan diriwayatkan sapa Imam Muslim radhiyallahu anhu fi sahih dalam hadis sahih Imam Muslim an Suhaib bin sahabat Suhaib qol dawu sapa Suhaib Quran maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qolahu ing dawuhe Gusti Allah taala lilladzina ahsanul husna wa ziyadah lilladzina ahsanu iku tetep kuduwe wong akeh ahsanu kang padha agawe bagus ya sing ngamal bagus sapa alladzina alhusna utawi piwales bagus wa ziyadatun lan tambahan qala dawuh ati tambahan ing ru'yah niku dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala nalikane wis manjing sapa alul jannati ahli swarga al jannata ing swarga Allah maj'alna minhu wa ahlun nari lan manjing sapa alin roko annaro ing roko nada maka undang-undang sapa munadin wong kang tukang undang-undang ya ahlal jannah do ahli swarga innalakum satuni ku tetep kuwi sira kabeh indallahi ana ngatane Gusti Allah mau'idan ana janji Allah duwe janji nang sira kabeh yuridu ngersakno sapa Gusti Allah an yunjizakumuhu ing yen to nglestareaken sapa Gusti Allah ing sira kabeh hu ing mau'id Allah punya janji nang sira kabeh Allah ingin menepati janjinya nang sira kabeh kalu matur sapa ahli swarga mahadal mau'id niku napa utawi niki janji janji napa niku alam yuskil ana ta durung ngebot-ngeboti sapa Gusti Allah mawazinana ing pira-pira timbangan kita wayubayyin ana ta durung mencorongaken durung mutihaken sapa Gusti Allah wujuhana ing pira-pira wajah kita wayudkhilna ana ta durung manjingna sapa Gusti Allah ing kita aljannata ing swarga wayajirna lan ana ta durung nyelametna sapa Gusti Allah ing kita minan nari saka neraka janji napa Allah sampun maringi wis ngebot-ngebotno timbangan amal bagus Allah wis madangno wajah kita Allah wis manjingno kita teng swarga lan nyelametna saka neraka apa maneh qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayurfa'ul hijab maka den ilangno diangkat ya diilangno al hijab apa hijab hijab sing datekno ahli swarga sik durung iso matur nang Gusti Allah maka dibuka hijab wayanduruna lan padha mirsani sapa ahli swarga ila wajillah marang wajahe Allah azza wa jalla fama utu mongko ora diparingi sapa ahli swarga syai'an ing suci-suci ahabba kang luwe kademeni ilahi marang ahli swarga minan nadzuri tinimbang nadzur mirsani ilahi marang Gusti Allah dadi tidak ada anugerah tidak ada pemberian Allah yang sangat disenangi yang sangat nikmat kados nadzur dateng Allah subhanahu wa ta'ala waqad rawa teman-teman ngriwayataken hadis rahmat ru'yati ing hadis ru'yah hadis mirsani dateng Gusti Allah sapa jamaatun segolongan yani wong akeh lebih daripada tiga minas sahabati sangka para sahabat wa hadhihi utawi iki ru'yah iya ya hadhi ru'yah ghoyatul husna iku katok-katoki piwales bagus wis iku balasan yang paling luar biasa wa nihayatun nu'ma lan katok-katoki piro-piro kenikmatan itulah nikmat yang paling nikmat wa kullu ma fasalnahu ta'is kabeing perkoro fasalnahu kangus merinci sapa ingsun ingma minatana umi sangka seneng-seneng indah hadhi nikmah nalikane iki nikmat ru'yah yunsa iku dilalekno apa kulluma fasalna
perincian winginane, perincian pakaian, perincian panganan surgawi, pakaian surgawi, widodari surgawi, sing kados winginane niku lek merangsang. Itu semuanya enggak apa-apanya. Semuanya dilalaikan ketika memperoleh nikmat yang paling agung, yaitu nikmatur ru'yah ila wajillahil karim. Walaisalan ora ono li sururi ahlil jannati, iku tetep kuduwi senenge ahli swarga. Inda sa'adati liko nalikane bahagiani tetemu, nalikane bijoni tetemu. Ketika berbahagia berjumpa dengan Allah, maka kegembiraan ahli surga ora ono muntaha opo katoki. Tidak terbatas kebahagiaan kesenangan ahli surga nalikane nopo jumpa nopo nazar dateng Allah Subhanahu wa taala. Balanis bata bale ora ono perbandingan. Ora ono perbandingan iku maujud disain kedua siwi-wici min ladzatil jannah sangko pira-pira ladzati swarga ila ladzati liqa marang ladzati nopo liqa ladzati nopo sowan dateng Gusti Allah, ketemu Gusti Allah. Dadi enggak ada perbandingannya, wis gak iso dibandingno saking adohi antarane nikmat liqa dateng Gusti Allah, nikmat ru'yah ila wajillah. Bukan bandingannya kalau dibanding dengan nikmat-nikmat surgawi yang lain. Waqad aujasna sambun lan teman-teman nus ngringkes sapa ingsun fil kalami ing dalem bicara huna ing dalem kene panggonan lima krana perkara fasalnahu kang wis mrinci sapa ingsun ing ma fi kitabil mahabbati ing dalem kitab mahabbah winginane dawa wa syauqi wa ridho lan kitab syauq lan ridho. Beberapa bulan yang lalu sampun dipun waos kitabul mahabbah wa syauqi wa ridho. Falayam bagi mengko ora sayogya dadi lek sampean paham bahwa tidak ada kenikmatan kados kenikmatan ru'yah ila wajillah liqa datang Allah, sowan datang Allah langsung. Dadi ora sayogya apa antakuna yen to ana apa himmatul abdi sejogatine kawula cita-citane kawula minal jannati sangka swarga iku bisa in suci-wici, iku bisa in suci-wici siwa liko ilmaulah sakliyane sowan, sakliyane ketemu dateng bendoro ngene iku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi cita-cita kita bukan kok nyuwun swarga, nyuwun widodari sing ayu, nyuwun tidak. Yang kita harapkan adalah liqaul maula, ru'yah datang Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah kebahagiaan yang paling bahagia. Semuanya kurang beruntung illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma ij'alna minhum. Wa amma sa'iru na'imil jannah ana pun utawi sekarini pira-pira nikmat swarga fa innahu mangko iku sedune kelakuan yusyariku iku nyekutoni fihi ing dalam sekarini nikmat-nikmat swarga albahimatu apa rajakaya rajakaya almusrahatu kang den umbar kang den ngon fil mar'a ing dalam ngon angon yang dalam panggonan, yang gunangan. Jadi kalau nikmat yang lain, nikmat pakaian, nikmat mangan, nikmat ngombe, nikmat jima, itu perkara nikmatnya hayawan itu. Yang juga sama bisa merasakan nikmatnya mangan, nikmatnya ngombe, nikmatnya jima. Tapi kalau nikmatul ru'yah, itu hanya bagi ungkola, hanya bagi orang yang punya akal, bisa merasakan nikmatul nopo nikmatur ru'yah. Nggih ketemu karo bojo manten anyar wis wengi gak turu nikmat. Hal semacam ini ditiru karo wedhus gak iso. Nggih. Gak iso. Wedhus ketemu wedokan langsung ngancrap wis barbar.
Tapi lek nikmat, nikmate wong sing duwe akal, senenge pol. Sampe ana sing kebabas. Seneng karo misanane. Nggih, arep njaluk gak wani. Disetujuane apa gak karo wong tuwa. Tibae wong tuane setuju. Bahkan mendukung si Zaid iki kawin karo misanane dhewe. Padha senengi. Masya Allah, dadi manten jebret malam pertama seneng pol, saking senengi. Ayo dik sujud nang pangeran, seneng kita tercapai. Akhirnya sewengi sujud gak sida njima. Sesuk ketemu maneh nggih ngoten gak sida njima, sujud tok saking senengi nang pangeran. Sampai tuwe ganti anak gak sempat njima ben bengi tahajud tok. Nah niku kebabas nek ngoten niku. Nakhtimul kitab mungkasi sapa kita alkitab ing kitab. Nas'alullah husnal khatimah. Bibabin kelawan bab fi sa'ati rahmatillah ing dalam jembari rahmati Allah taala ala sabili tafauli ing atase dalan. Muga-muga amrih ketularan. Bidale kelawan mengkono-mengkono napa wau jembari rahmati Gusti Allah. Ya, Imam Ghazali mau napa mungkasi ngatamaken kitab Ihya niki kalih bab nerangno jembari rahmati Gusti Allah, karena itu yang kita harapkan. Nih keduman rahmati Gusti Allah. Kita ndak bisa mengandalkan amal kita. Karena amal kita ini, minimal kita ini dituntut untuk bersyukur. Bersyukur niku berarti kita memanfaatkan nikmat Allah kanggo golek ridhani Gusti Allah. Nah, nikmati Allah niku wake bagaimana kita mensyukuri, wong ngitung nikmati tok gak iso. Wa in ta'udhu nikmatallahi la tuhsuha. Dadi nglakoni kewajiban syukur ku wis kita ini gak bisa. Jadi kita ini hanya berharap sawise berusaha semaksimal mungkin untuk bersyukur, beribadah kepada Allah, yang kita harapkan namung rahmati Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Karena semua itu adalah hanyalah arep-arep anugerah Gusti Allah. Wa in yusibna fa bi mahdil fadli wa in yu'aqib fa bi mahdil adli. Mbah meniku nanti dawuhan teng ngarep kula. Kula pasowan. Dadi lek ngaji ya niku aja dihatamno sik. Nah, dadi sak durung khatam wis ngawali juz 1. Ngoten. Ngicet dawa critane nggih. Kula kok kepengin tiru-tiru niku. Terus niki mantun ngaos niki mungkin kari sak wacoan. Atau Jumat ngarep monggo dimulai juz 1. Jus tunggal mangki jemate maneh mungkin pun akhir bulan Saban kita ngawas hataman. Terus Jumat mijing niki ngawali jus tunggal nggih. Terus nyenengan beto jus tunggal. Insyaallah mugi-mugi angsal barokah. Fakot kana maka teman-teman ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibu iku demen sapa Rasulullah al-fa'la ing tafa'ul. Terus Kanjeng Nabi niku remen tafa'ul. Nek tatayur mboten kersa tatayur. Ngawas ngramal elek is mboten seneng. Nggih, dadi sampeyan Nabi dawuh napa latiarota. Napa hati sini kok kurang lebih pun la adwa wa latiarota wa la sofara au kamakol. Gak ono penyakit nular, gak ono tatoyur, gak ono bulan Safar. Mereka kan bulan Safar, sebagian orang Arab yang mencari ya ojo lungo bulan Safar, marai naas, betul nih ternyata. Lihat tatoyur betul guru, lihat tafaul kerso, senang tafaul Kanjeng Nabi. Ya walaupun kape ngiminallah subhanahu wa ta'ala.
Dados nalikane Sayyidina Abu Bakar badhe teng negara Islam liwati daerah sing kena taun, kena begebluk. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar mandek tani. Rembukan kali para sahabat iki ya apa iki terus apa gak terus iki. Ning ngarep iki ngliwati daerah sing ning kono ana begebluk-geblus napa Ampas napa namine iki. Ampas namanya. Ribuan yang mati sampai sing ngubur niku repot mari ngubur mati dhewe. Sampai repot ngubur. Jare teng Itali ning ngoten teng Itali saniki mbuyu bukan. Wong gak tau teko kono. Wong kadang berita niku nggih di hoaknya. Sampai sing ngubur niku militer teng Itali. Kok Itali jadi cerita ana kok gak Amerika ngoten lho. Kok gak Cina sing jarine sumber penyakit nggih. Sayyidina Umar ya akhirnya rembuk kali sahabat ya apa gitu terus apa gak terus sih nah, yang tersebut matur loh mati kan terdiri pangeran Nabi Dawud apa la adwa wa la tiarota wa la sofar au kamakol monggo pun terus waya mati ya mati kok sahabat yang lain yang tersebut matur kalau dia pernah mendengarkan Nabi bersabda idza nazala najaratil bala napa ngoten ala baldatin flatat hulu fiha wala takhruju minha kalau ada bala ada begebluk turun di suatu daerah maka yang dari luar jangan masuk yang di dalam jangan keluar mergo engko lek metu yo lak gak wis terjangkit virus jadi metu malah menyebarkan virus tapi sak gludek ngeri kutok niku sak balda niku mau lha iki wong sak donya terus piye ni kaya iso dodolan kaya iso Allah tapi Sayyidina Umar akhirnya balik ya enten sing protes lho kok wedi karo mati kok gak iman karo takdire pangeran. Umar paling iman Sayyidina Umar nih. Umar paling iman. Ketika Sayyidina Umar diprotes ngoten kok lari dari takdir, maka Sayyidina Umar menjawab, "Nafirru min kudratillah ila sunnatillah." Kita lari dari takdir Allah tapi kembali ke sunnatullah. Sunai Allah niku ya penyakit nular. Sunai Allah niku latih ya marai catu. Sunatullah ya geni marai kobong. Obat marai waras niku sunatullah. Tapi hakikate kabeh ya Gusti Allah sing ndadekno. Kobong kena apa? Ya mergo pangeran sing ngobongno. Pas bareng karo kesenggoli geni. Kok catu apa ya Allah sing nyatoni ya bareng karo nyenggole pisau. Kok waras apa ya bareng ya Allah sing marasno bareng karo mari nguntal pil. Lah lek pil sing mare waras murtad sampane. Nah Allah paring waras kadang gara-gara pil kadang-kadang gara-gara suwuk. Kok suwuk iku penggawane dukun, iku musyrik iku. Lah lek kono aku rukyah aku mau suwuk. Ya rukyah itu bahasa Arab, suwuk itu cara Jawa. Kita kan bisa mau rukyah-rukyah itu. Suwuk itu penggawaan dukun. Dukun itu penggawaan Hindu. Mereka tengger niku kepala kelompok kan namanya dukun. Lha iki dukun itu tukang suwuk. Masih wong Jawa nganggo donga. Kalimat thayyiba ya diarani suwuk. Sing tukang nampane ya diarani dukun bayi lo dukun ya kalau yang anggar dukun dianggap musyrik dukun bayi musyrik kabeh ya ketepaan yang ngarani podo wong tengger Hindu ini kalau ngarani kepala syukur kepala kelompok diarani dukun yang tenggini daerah ngeriko daerah Dayak Sumatera ini kuno apa namanya suku kubu ini kepala suku diarani temenggung
ya istilah mawon enang kene dukun nek nang kono istilahen apa temenggung teng suku kubu niku. Lha Allah kang ngrasakno nggih. Nabi Ibrahim dicemplungno geni malah kademen nggih. Allah dawuh kuni bardan wasalama. Niku wonten centana kok gak ditambahi wasalama. Iso mati kademen Ibrahim ya. Tapi niki bardan wasalama, adem lan selamat. Sayyidina Umar nalikane tawaf ketemu wong loro judam. Kan ya menyedihkan jijiki ngoten. Maka Sayyidina Umar dawuh dateng wong sing loro judam niki, ya akhi la tu'dil muslimin wa saudaraku, jangan menyakiti orang Islam yang lain lah. Sampean gak usah tawaf. Wis tau haji, wis tau ibadah kok. Wis tau nglaksanaken napa? Kewajibanipun. Wis gak usah tawaf. Neng omah ae. Ah cuma neng omah. Wong loro judam, loro baros neng omah. Sopo sing makani? Kas negara sing makani. Kalau bukan kas negara, ya mayasiril muslimin. Orang-orang yang berkemampuan, yang biayai wong-wong sing diisolasi niku. Lalu kita ini diisolasi, kayak wis melarat diisolasi. Terus sing suki tambah suki, sing duwe perusahaan masker didol sak larang-larangi sak niki. Kan tambah suki memanfaatkan dalam kesusahan. Mestinya mereka itu sing suki-suki sing jarine 80 80% uang rupiah itu di tangan mereka, itu yang wajib menafkahi rakyat miskin. Kalau angan-angan seandainya duitnya mereka itu lho gak ditanam teng Singapura, gak ditanam teng Swiss, ditanam teng Indonesia, ditanam teng Bank Indonesia, kita gak perlu utang ke luar negeri. Ini negara ini kan lagi ruwet kan kakean utang ke luar negeri, sehingga kita diombang-ambingkan sama negara-negara kreditor. Tapi Sayyidina Abdullah bin Umar, putranipun Sayyidina Umar niku lek dahar golek kanca sik. Mlaku sampai pirang-pirang kilo golek kanca wong sing gak duwe, khususnya wong sing duwe penyakit judam. Sing lepra niku dijak mangan bareng sak piring karo Abdullah bin Umar. Padahal bapak instruksinya itu lek ana wong loro judam gak oleh metu. Tapi dinafkahi sama Sayyidina Umar, ora kok gak oleh metu dijar-jar. Keluwen. Dadi wong niku duwe kekuatan yang berbeda. Dados wonten kudratullah wonten sunnatullah. Lek sunnatullah ngil Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Firra minal juzami ka firarika minal asad." Larilah dari orang yang kena penyakit kusta kayak kamu lari dari harimau. Tapi sisi yang lain Nabi dawuh, "La adwa." Orang-orang penyakit nular. Melani kalau kota bunti-bunti nih, kemarin enten tamu king Sumedang ke Yang Muhyiddin. Nggih. Pancen anu punya hobi ini kejadukan meh. Kondang nepi cae teng riwa. Dia menawarkan yang ada sunya pada latihan pincak, siap saya latih. Jadi mana orang puluh tapi roh pokok kudu genep. Lekak genep sopo musuh ni kawe lawan tanding. Orang puluh nopo sepuluh atau dua anak. Nah yang mau jitin enten lari-lari nakal teng Bandung. Wis gak poso rokokan pamer ngarepe wong akeh ngetokno nakal kan ada kan tentang wong iku nakal itu malah mamerno nakale kan wong kan gak wani nglarang yo lek negara Islam kita kan negara setengah sekuler ngene pidal sekuler gak gelem maka ya Muhyiddin sing rokokane dicabut rokoke dicabut kencangkeme padahal jejer-jejer arek akeh sing larang nakal-nakal dicabut rokoknya.
ngoten-ngoten dipateni rokoke. Nek mateni tenggene ngeten. Tenggene napa niki lengene ngeten. Cabut. Pikir-pikir badhe nglawan wong sing mateni rokok tenggene kulite lengene niki. Coba sampean tiru-tiru cabut pateni nang lengan sampean. Ayo gosong lengan sampean. Nggih. Sajane sing gosong ya pengera tapi bareng karo otis tempelan utang ini lengan sampean. Nek ya meeting pancen wis duwe ilmu ne sing model ngoten ya. Dadi wong sebagiane dhewe-dhewe. Senian Kiai Nawawi ya Mbah Elek Madan ya. Niku ditaleni kali londo. Tengene jembatan ngono. Dibrontok. Lalek Mbah Ibule Khoti niku kan ngungsi tenggene Bangilan teng daleme Mbah Musyadi, Abai Pak Asim, Abai Pak Murid Musyadi. Kowe konangan londo akhire diciduk. Diciduk terus. Nek akhire di brontong kali londo. Ada yang menerangkan dieksekusi teng Ambarawa. Dados makam Kiai Mahfud niku Abai Yai Sahal. Iya Bapak Ibu lihat ya Mahfud itu enggak jelas di mana makamnya. Cuma kari-kari dipun sebutkan kalau makamnya itu di Ambarawa, wallahualam. Zaman londo, zaman agresi kedua. Lek Yai Nawawi, Mbah Elek Mat nih, marotuane Mbah Jawawi itu ditaleni teng wit napa teng jembatan. Diberondong kali londo gak apa-apa ngonten-ngonten terus dawuh ya Nawi entekno pelurumu ngonten barang muni entekno pelurumu tembus tengah wae terus ceplok nggih untunge pun pedot niki tali sing nyancang teng jembatan ada satu peluru yang masuk gara-gara beliau ngucap entekno pelurumu dadi metu sombonge titik langsung tembus terus ceblok wis disangka mati ternyata masih hidup lejeng saged minggir terus golek puhung ditempel puhung ning kulukae waras nggih ya kan yo dhewe-dhewe dadi wong ana sing ahline padahal Kiai Mahfud masyaallah orang yang alim ya Mahfud ini. Tapi kak bagiane diberondong. Jadi wong gak ada bagian dewi. Nabi Sulaiman lho gak iso ngangkat nawa singgasanane Bilqis. Jin sanggup setengah hari tak tekano kini. Ada seseorang yang bukan jin manusia biasa duduk nabi wali tapi ini. Sing sakit mendatangkan apa singgasana Bilqis sekejap mata. Hadza min fadli rabbi. Nabi Sulaiman gak iso padahal nabi itu. Ya wong bagiane dewi-dewi. Wa narjulan arep-arep sapa kita an yukhtama ing yen to den pungkasi apa akibatuna pungkasan kita bil khairi kelawan bagus masyaallah husnal khatimah masyaallah khairul akibah fid dunya wal akhirah ing dalam dunya lan akhirat kama khatamna kaya oleh mungkasi sapa kita alkitab ing kitab iki ya niki bi dzikri rahmatillah kelawan nyebut rahmat Allah subhanahu wa taala. Faqad qala Allah taala mangko teman-teman dawuh sapa Allah taala innallaha satuni kusi Allah la yaghfiru iku ora nyepuro sapa kusi Allah an yusyraka bi ing yen den sekutaken sapa bi kusi Allah wa yaghfiru la nyepuro sapa kusi Allah ma ing perkara dunadzal saliyane mengkono-mengkono disekutaken nyepuro liman marang wong yasau kang ngersakaken sapa kusi Allah ing man. Wa qala ta'ala dawu sapa Gusti Allah taala kul dawu sira Muhammad ya ibadi tu barakallahu
Aladina rupane wong akeh asrafu kang padha ngliwati batas sapa aladina. Kang padha royal sapa aladina. Ngliwati batas nerjang peraturan. Ala anfusihim ngliwati batas ing ngatasé pira-pira awak dhewe ne aladina. Wong sing nglakoni maksiat sakjane maksiat nang awake dhewe, ngrugikno awake dhewe. Tapi Allah dawuh la taknatu min rahmatillah. Aja putus asa sapa sira kabeh min rahmatillah sangka rahmate Gusti Allah taala. Dados Allah ngiming-iming rahmat, ngiming-iming raja agar kita enggak putus asa, biar semangat kita kembali tobat, kembali ibadah. Ora kok terus diiming-iming rahmat akhirnya malaikat sembahyang terus. Mboten ngoten, iki iming-iming rahmat niki biar kita enggak putus asa, biar kembali kepada ibadah lagi. Innallaha syatuni kusi Allah yaghfiru iku nyepura sapa kusi Allah adzunuba ing pira-pira dosa jami'an sekabeh dosa. La taknatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innahu syatuni kusi Allah wa ya kusi Allah iku al-ghafuru dat kang akeh-akeh nyepurane ar-rahim dat kang akeh-akeh welasi. Wa qala ta'ala wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahima. Wa man ya'mal ta sapa wong iku ngamal sapa man su'an ing amal Allah aw yadhlim utawa ngoyo sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man thumma yastaghfir nuli nyuwun sepura sapa man Allah ing Gusti Allah yajid mongko nemu sapa man Allah ing Gusti Allah ghafurun ing zat kang akeh-ake nyepurani rahiman tur akeh-ake welasih. Wa nahnu taibi kita nastaghfiruka nyuwun sepura sapa kita Allah ing Gusti Allah taala min kulli ma saking saben-saben perkara zallat kang kepleset bihi kelawan ma apa alqadamu apa delamaan. Muka-muka langkah kita yang salah disebut karo Gusti Allah. Autogo tawa lacut bihi kelawan ma apa alqalamu kolam sing tulisanku salah, tulisanku lacut, kolamku keliru. Muga-muga sepura karo Gusti Allah fi kitabina hadza ing dalam kitab kita hadza iki kitab kitab Ihya Ulumuddin wa fi sairi kutubina lan ing dalam sekarine pira-pira kitab ingsun. Karena beliau karangannya banyak sekali nih, karangan Imam Ghazali. Mantun ngarang aja enten karangan yang paling akhir ini ku kitab Minhajul Abidin. Sebelum itu beliau ngarang kitab macam-macam. Di dalam kitab fikih beliau mengarang tiga kitab, kitab yang dikarang oleh gurunya Imam Haromen, kitab fikih nih, yang konon namanya kitab niku napa Ghoyatun Nihaya. Imam Haromen sing nulis sekitar 80 jilid. Ya oh boleh nulis jare kula. Lah sama ki dokter piro sih tulisane? Imam Haromen 80 jilid. Kali mung yali dipun ringkes. Nah, diringkes. Terus diringkes malih. Terus diringkes malih sampai 3 kali ringkasan. Basit, wasit, kali wajiz. Wasit diambil oleh Imam Rafi'i, wajiz diambil kali Imam Nawawi. Imam Nawawi menjembar-jembarakan dengan kitab wajiz malih yang diberi kitab napa? Minhajut. Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin diringkes kali murid Imam Nawawi ngene iku. Sinten Imam Al-Ansari, Abi Zakaria. Diberi nama kitab Manhajut Tulab. Manhajut Tulab dipun sarai dhewe kali Imam sinten Al-Ansari. Ngene kitab napa? Fathul Wahab. Sehingga menjadi koyok-koyok menjadi syarat santri lah santri temenan niku. Ngaji tiga futuhat. Fathul Qarib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Niku teng pondok Jawa niku. Lek durung ngaji kitab telu niku
saya kurang genep santrine ya. Mau in ke hatam takrib pakai sing gotang. Wa nastaghfiruh lan nyuwun sepuro sapa kita ing Gusti Allah min aqwalina saking pira-pira ucapan kita. Ucapan allati kang la tuwafiquha kang ora nocoki ing allati ucapan kita apa amaluna pira-pira amal kita. Omongi gak padha karo amale. Ngoten aku ni Imam Ghazali. Wa nastaghfiruhu lan nyuwun ngapura sapa kita ing Gusti Allah. Mimma saking perkara idda'ainahu kang ngaku-ngaku sapa kita ingma wa adharnahu lan mertalakno ngedengno sapa kita ingma ngem bayane ma minal ilmi sangka ilmu wal basyira tilan basyira peningal ati bidinillah ngem ngaku-ngaku diketokno kelawan agamane Allah Ta'ala tapi ma'at taksir setane sembrono fihi ing dalam dinillah atau fihi dalam mangi sakit mendainahu wa nastaghfiru lan nyuwun sepuro sapa kita ing Gusti Allah min kulli ilmin wa amal saking saben-saben ilmu lan amal kasodena kang nejo sapa kita bi kelawan ilmu lan amal wajahu ing wajahe Allah Al-Karimah kang mulya. Tapi summa khalatahu nuli nyampuri ing napa ing sejo kita nggih. Sejo nang wajhullah nyampuri apa ghairuhu liyane sejo nang Gusti Allah. Nggih. Asale kaya yoyong ilmu amal kita cari kita amalkan hanya untuk wajhullah tiba kari-kari kecampuran karo lillahi ta'ala karo liyane lillahi ta'ala wa nastaghfiruh lan nyuwun ngapura sapa kita ing Gusti Allah min kulli wa'din saking saben-saben janji wa adnahu kang wis janji-janji sapa kita ing Gusti Allah bihi kelawan janji-janji min anfusina sangka pira-pira awak dhewe kita tiba kari-kari tuma kosorna nulis sembrono sapa kita fil wafa'i in dalam nuhoni bi kelawan janji janji nang Gusti Allah wa nastaghfiruh lan nyuwun ngapura sapa kita ing Gusti Allah min kulli nikmatin saking saben-saben nikmat an'ama kang paring nikmat sapa Gusti Allah biha kelawan nikmat alina ing ngatasi kita datakno fastamalnaha mengko ngamalno sapa kita menggunakan sapa kita ing nikmat fi maksiatihi ing dalam maksiat nang Gusti Allah mesti nikmat kudu disyukuri syukurku berarti menggunakan nikmat untuk ridho Allah la kok digawe maksiat astagfirullah wa nastaghfiru lan nyuwun ngapura sapa kita ing Gusti Allah min kulli tasrihin saking saben-saben ngomong cetha terang-terangan wa ta'ridin lan meliringi ngomong nyinggung-nyinggung meliringi binuksoni nakisin kelawan kurangi wong kang kurang wa taksiri mukassirin lan sembronone wong kang sembrono sembronone wong kang sembrono kunna kang ono sapa kita mutasifina iku persifatan sapa kita bihi kelawan nuksoni nakis lan taksiri mukasir Allah wa nastaghfiruh lan nyuwun ngapura sapa kita ing Gusti Allah min kulli khatratin saking saben-saben kerentek da'atna kang ngajak-ajak yani kang narik-narik apa kerentek ing kita ila tasunuin marang gawe-gawe wa takallufin lan merti-merti tajayanna kang gawe pepaes apa kita linasi krono para menungso fi kitabin ing dalam kitab satornahu kang nulis apa kita ing kitab
au kalamin utawa ing dalam kuneman nadzamna kang ngruntutna sapa kita ing kalam au ilmen utawa ing dalam ilmu afatnahu kang awe faedah yani kang ngulang awe faedah sapa kita ing ilmu awis tafatnahu utawa amri faedah yani ngaji sapa kita ing ilmu nggih kerentek sing ngongkon kita narik kita untuk yahanu tasonno yahanu ngomongi dikawi-kawi nulisi dikawi-kawi ben menarik kepada sesama manusia kalillahi ta'ala. Mohon maaf kepada Allah dan itu sering kali kita ngelakoni ngeten iki ngomongi dikawi-kawi gayane dikawi-kawi hanya karena ingin cari nopo pengeleman, ingin cari perhatian orang lain, bukan karena Allah. Wa narjulan arep-arep sapa kita badal istighfar, sawise istighfar nyuwun ngapura min jami dzalik sangka sekabane mengkono-mengkono madkur kuli sekabane dzalik. Arep-arep lanang kanggu kita yani ingsun Imam Ghazali walimanan kanggu wong tolak akang mutolak asopoman kita bina ing kitab kita kitab ingsun hada iki kitab ihya niki au kata bahu tawa nulis asopoman ing kitab iki nulis biyen karena percetakan ngaji ihya nulis nulis ngaji Bukhari nulis. Dadi ngeluwe lu cepet ngalih mong biang wong nulis kalau kan wis tambah ilmu nulis kan nulis kan pun berarti kan ngiling-ngiling ning mari ngene diwaca. Kadang nalikane nulis kan pun mikir iki piye karsane kok kanggal difahami. Engko diterangno karo guru tambah cepet lengket. Sakniki kan boten. Ngaji apa ya tuku kitab ya. Ngaji apa Bukhari tuku Bukhari. Yo gak patilingan. Sehingga teng Turki napa teng pundi niku itu di antara cara agar anak itu cepat hafal Quran kengken nulis. Dadi sehari iki ngapalno sak lempir, nginulis sak lempir mushaf. Karena ditulis dulu maka dia gampang untuk hafal. Sehingga dia hafal satu mushaf, hafal Quran duwe tulisan mushaf satu mushaf. Lah mangke sing gawe terus nggih tulisane niku. Kita kalau ngambilkan Quran kan ganti Quran kan pun kerepotan. Asale Quran biasa terus ganti Quran pojok kan nggih pun sarepotan. Asale ngapalang ke Quran pojok terus ngai Quran biasa sing gak pojokan mandeke nggih pun sarepotan. Tapi lek sing diapalno niku tulisan yang kita tulis engko lek muroja nggih kembali kepada tulisan kita itu lebih lebih cepat lengket. Sing paling jelas faedahnya nggih begitu khatam berarti dia punya tulisan mushaf satu mushaf. Niku teng Turki gak salah sing gawe teori ngoten niku. Au kata bahu tawa nulis sapa man ing kitabku. Au sami aku tau ngrungu sapa man ing kitabku. Kita berharap kepada Allah anukrama ing yen to den mulyakno sapa kita bil maghfirati kelawan pengapurane Gusti Allah. Wa rahmatilan kelawan rahmat wa tajawijilan kelawan disepuro yani dilewatin disepuro anjami sayyati sangko sekabehane pira-pira perkara Allah zahiran wa batinan ing dalam zahir lan batin fa innal karoma mengko setune kelomanane Gusti Allah amimun iku sumrambah wa rahmatalan setune rahmati Allah walasi Allah wasiatun iku jembar wal juda lan setune ya tegese loman lomane Allah ala asnafil khalaiki ing ngatasé pira-pira macem-maceme para makhluk faidun iku loper loper amber turah-turah wan hanutawi kita iku khalqun iku suwijine makhluk min khalqillah sangka para makhluk iku Gusti Allah azza wa jalla
la wasilah talana ora ono wasilah ora ono lantaran ketuwi kita iku ilahi marang Gusti Allah illa fadlu kecapa iku anugerah Allah dhewe wa karomulan lomane Gusti Allah. Hanya itu yang kita harapkan, itulah wasilah kita, upaya kita. Kita hanya berharap anugerah Allah. Faqad qala maka teman-teman dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi satuni kudu tetep kagungane Allah taala mi'ata rahmatin apa 100 rahmat anjala nurunaken sapa Gusti Allah minha sangka 100 rahmat rahmatan wahidatan ing rahmat siji 1% diturunkan teng alam dunia niki benal jinnya yang dalam antarane poro jin wal insilan poro menung sawat tohirilan manuk wal baha imilan rojokoyo wal hawa milan kegeremetan yang bunyi fiha yang dalam rahmat si jini kita dengan rahmat 1% ini ya ta'atofuna walas-walasan sopo poro makhluk wabihalan kelawan rahmat si jiwaw ya ta'rohamun ya tegesih rahmat-rahmatan ulas-ulasan apa para makhluk sehingga binatang yang enggak punya akal itu ya gak gelem iteki anake coba wedhus niku anake nyusu kepitek kan sakal diangkat sikile gak sida kepitek anake nah lha lek gak duwe welas kepitek ya akeh sing mati anake wedhus kepitek wong tuane dhewe babone dhewe tapi disitulah itu bagian di antara rahmat Allah yang hanya 1% didum santunya mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Wa akhara lan ngakhirno sapa Gusti Allah. Nunda ngakhirno sapa Gusti Allah tis'an wa tis'ina rahmatan ing 99 rahmat. Yang 99% sumben teng akhirat. Yarhamu paring rahmat sapa Gusti Allah pihak kelawan 99% iki ibadahu ing pira-pira kaulane Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Mugi-mugi kita keduman rahmat sing kathah niku. 99% muga-muga keduman, muga-muga keduman. Wa yurwalan den riwayataken apa anustane kelakuan. Idza kana iku nalikani tinemu apa yaumal kiamati dino kiamat akhrajallah maka ngetokno sapa Gusti Allah taala kitaban ing kitab mintahatil arsy sangka ngisore aras sangka ngisore aras fihi kutub ing dalam kitab inna rahmati utawi nuskhote tulisan inna rahmati utawi tulisan setuhune rahmatku iku sabakot disi'i apa rahmatku ghadabi ing ghadab ingsun wa ana utawi ingsun iku arhamur rahimin dat welasi wong kang padha welas kabeh fa yukhriju maka ngetokno sapa Gusti Allah minan nari sangka neraka misla fa yukhriju mawon fa yukhriju maka tentokno minan nari sangka neraka apa misla ahlil jannah apa tikel lorone ahli swarga yang ada pada itu. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tajallallah ngedeng sapa Gusti Allah azza wa jalla lana marang kita yaumul kiamat ing dalam dina kiamat dohikan haling guceng wallahu alam bi muradi. Ini termasuk mutasyabihat. Fa yaqulu maka dawuh sapa Gusti Allah absyiru bebungau sira kabeh yani bungau berbahagialah kamu sekalian masyarul muslimin do golongane muslimin fa inna maqasadani kelakuan laisa minkum iku ora ana minkum iku tetep sangka sira kabeh ahadun dopo wong siji illa wa qaja'altu kejaba hale teman-teman dadekno sapa ingsun maka nau ing dalem panggonane napa ahad finari ing dalam neraka Yahudian ing wong Yahudi au Nasronian utawa ing wong Nasrani tempate wong Islam dikosongkan teng neraka ben tinggone
karo wong Yahudi wong Nasrani. Tadi Yahudi Nasrani gone jembar. Jembar moko gone wong Muslim ditinggal. Pinge ngoten sakjane wong Yahudi Nasrani ya duwe nggon teng swarga, ditinggal. Digone karo wong mukmin Muslim. Niku sing dipun sebutaken innallaha yarithuha li ibadiyal mu'minin. Allah mewariskan surga untuk hamba-hamba yang beriman. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yusyafi'ullah paring syafaat sapa Gusti Allah taala Adam ing Nabi Adam yaumul qiyamah min jam'i dzurriyyati sangko sekabehane pira-pira anak turune Nabi Adam fi mi'ati alfi alfin ing dalam 100 juta wa asrati alafin lan 10 juta di 110 juta disyafaati karo Nabi Adam dhewe liyane disyafaati karo sesama Bani Adam. Oh zaman Kanjeng Nabi ini 100 juta wakeng sama ke 100 juta negara kita niki wis parwasane 200 pinten 300 300 juta sampun nggih. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna Allah satuna Allah azza wa jalla yaqulu iku dawuh sapa Gusti Allah ya mal qiyamah lil mu'minina marang para wong mukmin kabeh hal ahbabtum liqa'i ana ta demen sapa sira kabeh ing ketemu ingsun fa yaquluna maka matur sapa mukminin na'am nggih ya rabbana duh pangeran kita fa yaqulu maka dawuh sapa Gusti Allah lima krana apa fayaqulu namangka matur sapa mukminin rajauna kula pengin panggih jenengan keranten rajauna arep-arep sapa kita afaka ing pangapuran panjenengan wa maghfirataka lan ngitekesi pangapuran panjenengan fayaqulu mangka dawuh sapa Gusti Allah qad aujabtu teman-teman netepno sapa ingsun lakum krono sira kabeh maghfirati ing pangapuran ingsun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yaqulullah dawuh sapa Allah azza wa jalla yaumul qiyamah akhriju ngetokno sira kabeh hi para malaikat minan nar sangka neraka man ing wong zakarone kang dzikir sapa man ing ingsun yauman ing dalam suci dina au khaufan yatawatti sapa man ing ingsun fi maqamin ing dalam suci ning panggonan gonjo meneng. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jama'na likane kumpul sapa ahlun nari ahli neraka finnari ing dalam neraka wa man lan wong sya Allah kang ngersakaken ing man sapa Gusti Allah mahum setane ahli neraka min ahlil kiblah sangko ahli kiblah. Qala al kufar mengko ngucap sapa para wong kafir lil muslimina marang para wong Islam kok padha kumpul-kumpul ning neraka. Jari wong kafir alam takunu muslimin ana ta ora ana sapa sira kabeh iku muslimin Islam kabeh. Kalu ngucap sapa muslimin bala iya aku wong Islam aku. Fayaqulu namaka ngucap sapa para wong kafir ma agna angkum islamukum ing apa agna nyemugiaken angkum sangka sira kabeh apa islamukum islamira kabeh id antum nalikane utawi sira kabeh iku makna sertane kita finnar ing dalam neraka. Terus apa faedah Islam? Apa manfaatnya Islam kok kumpul ning neraka kene karo wong kafir-kafir? Fayaqulu namaka ngucap sapa muslimin kanat ana lan iku tetep kudu kita apa dunubun pira-pira dosa. Fa ukhizna maka ditatrapi sapa kita ditatrapi disiksa pihak sebab dunub. Ya karena kami punya dosa. Disaiki disiksa, ditatrapi karo Gusti Allah karena dosa-dosa kita. Fa yasma Allah maka midanget sapa Gusti Allah azza wa jalla ma ing perkara kalu kang ucap sapa penduduk neraka ing ma antara muslimin karo kufar. Fa ya'mur maka perintah sapa Gusti Allah bi ikhraji man kelawan ngetokno wong kana kang ana sapa man finnari iku tetep ing dalam neraka min ahli kiblah saka ahli kiblah ahli salat ahli kiblah
fayukhrajuna maka den tokno sapa man napa ahlil kiblat ditokno akhire wong sing Islam ahlil kiblat ditokno fa idza ra'a dzalik maka nalikane ningali ing mengkono-mengkono perkara lho kok tipe metu wong Islam ahlil kiblat ditokno teko neraka ningali sapa al-kufaru para wong kafir kalu maka ngucap sapa kufar ya laitana kunna muslimin duh malar mandar kita kunna iku ana sapa kita muslimin iku Islam kabeh ngerti ngene lah Islam ya kon ning donya piye fa nukhraja maka tentokno sapa kita kama ukhriju kaya oleh tentokno sapa muslimin tuma qur'anu li maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin rubama ya wartu terkadang arep-arep sapa alladzina wong akeh kafaru kang kufur sapa alladzina law kanu lamun ono sapa alladzina muslimina iku dadi wong Islam kabeh wong kafir ya arep ate sumben akhirat arep-arep nek ning dunya ndak gelem arep-arep ngono sumben barang suruh kenyataan mereka arep-arep ngerti ngono aku Islam pian ning dunya. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lallahu lallahu yakti demi yakti utawi Gusti Allah. Demi yakti utawi Gusti Allah arhamu iku iku luwe welas. Bi abdihil mukmin ing kawulane Allah kang mukmin. Minal walidati tinimbang ibu asyafiqati kang welas. Bi waladiha ing anake ibu. Ibu yang punya kasih sayang kepada anak. Nyaris kaono ibu sing kasih sayang karo anak. Disak sayang-sayang ibu kepada anak sik luwe rahmat Allah kepada mukmin. Wa qala Jabir ibnu Abdullah, dawuh sapa sahabat Jabir ibnu Abdullah radhiyallahu anhuma, man zadat hasanatu. Utawa sapa wong iku zadat iku munjuli apa hasanatu pira-pira kebagusan iman ala sayyiatihi ngalahake pira-pira keelekan iman pokok sapa sing api luwe akeh timbang ele walaupun luwe akeh titik ae yaumul kiamah ing dalam dina kiamat fadzalik mengko te mengkono-mengkono wong sing amale luwe akeh walaupun luwe akeh penjul titik iku alladzi wong yadkhulu janna kang manjing sapa alladzi ing swarga bighori hisab kelawan tanpa hisab Allahumma ja'alna minhum ya. Walaupun punjul sedikit tapi cangele punjul di elek niku sama nitung sedino niku elek e ora piake endi sama mulai tangi turu sampai turu mana elek e ora piake endi kretek elek suudzon rumangsani api ucup salah kabeh amun wa man istawat uta sapa wong iku padha apa hasanatu pira-pira kebagusan iman wa sayiatulan pira-pira keelekan iman fadzalik mengko utahe mengkono-mengkono man iku alladzi wong yuhasabu kan den hisab sapa alladzi hisaban yasira kelawan hisab kang mayar tumayat khulul jannah nuli manjing sapa wong ing swarga Allahumma ij'al min ahli jannah ya terus wa inna ma syafa'atu rasulillah angin pestine utawi syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku liman kanggo wong au bako nafsa kang rusak sapa man ing awak dhewe ne man wong sing dolim li nafsi iku sing disebut syafa'ati kali Rasulullah wa athqalan ngebot-ngeboti sapa man dzara gegeriman sing ngebot-ngeboti dosa nang gegeri dhewe iku sampeyan sing dipun syafaati kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lale wong sing api-api wis mlebu dhewe tanpa syafaat ya Allah paling untung lek wong niku gadah perasaan arep-arep almar'u yusharu ma'aman ahab almar'u yusharu ma'aman ahab almar'u yusharu man ahab
Mungkin-mungkin kita sakit mencintai orang yang soleh, mencintai orang ulama solehin, mencintai awliya mukarrabin, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima lam ta'na wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna ilma. Allahumma ya Allah, arinal haqqo haqqo warzuqna tibah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ya Allah, idfa'anal bala'a wal waba' wal fahsya' wa zalazilah wa zina wa riba wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma aslihna wa aslih man fi sulaisul islam wal muslimin. Allahumma la tuhlikna wa ahlik man fi halaki sulaisul islam wal muslimin. Ya Allah, ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidatana wa tilmidatina min ibadika salihin wa ulamaika al-amilin wa awliyaika al-muqarrabin. Allahumma aftah alayna wa alay futuhal arifin. Rabbana yasir lana kul asir min umuri dunya wal akhirah. Rabbana atmim lana bil khair. Allahumma ya Allah, tawfir a'marona fi suhatin wa afiatin wa sa'adatin wa izzah, wa rizukna ta'ah wa amal dan sholihah makbulah. Allahumma rizukna husnal khuluk. Allahumma rizukna husnal khatimah. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna wa aqbalna bi sirati al-Fatihah.